ninggalke sumpah prasetyo. Ijo ijo ojo diundungi, dileh. Woi, oi, oi.
di maneman peleke resik de. Di parkir ke. Jalanku ditutupi. Kalangannya kebak banget. Niko mungkin tesih enten barongan, tesih enten monggo kasuwun radi minggir ya. Niki mungkin niki rada spektakuler niko. Monggo. Monggo ingkang wonten lebet kalangan, monggo. Pedal. Pokok selain fotografer dan mantane sing nanggap harap keluar. Selamat datang Pak dosen. Yuk lanjut. Jogges, jogges, lepasur, lepasur, mari jangan mantap, hei, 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 thank you.
rasa kalau ngumpul suara me tendang ria ketipong kita konek ketipong pisana masuk datang seni jadila orang aja lembut sana opi mandi ya. Kang wonten sacelakipun toya monggo sami radi mundur wonten ing sacelakipun kubangan air utawi joganganipun celeng supados rada minggir Mas mengke dak kecipratan. Mengke nek kecipratan tebus sanes tanggung jawab Turangga Seta Mandi. Nggih, kepindah malih dumateng para pamirsa ingkang wonten celak jogangan kula aturi minggir. Yes, sepindah malih dumateng ingkang celak jogangan kula aturi minggir. Mungkin ndak keceprotan celengipun. Woi! Yo yo hey ay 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 hey ay hey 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 Turangga Seta Mandi. Oh ye, mantap. Tom Yuto ora rugi. Tom Yuto ora rugi nang. Mantap, mantap bagi anak wedok jebule jedul. Kit mau kok ora ketok jebule. Ora ketok ning gogong. Mbak Pati. Bapak terakhir royo kabeh, Mbak. Lah nggih ta lemu kabeh. Lemu kabeh penarine. Hah? Sak sindene lemu. Sak sindene lemu kabeh. Aku ora aku. Aku ora lemu kok. Foto ora lemu. Ah, jarine tak dhewe mau daftarke jalan. Oh lah aku tekan kono ora didandani ya aku metu meneh nyanyi iki urung ana calenge wedok. Lah iya aku ki mau wis daftar ning ora lek didandani romantis. Penari wedok wis ana. Mas Is. Gedruk wedok wis ana. Sing rungono apa? Calenge wedok. Mas Is. Nggih. Sing mau ning ngegong naik tangkat dadi penjongki ana. Heeh. Nek kulon kono. Heeh. Sapa kuwi? Ya apa dicoba iki joget tadi. Oh iya. Soal kok nyeleng ya gelem sanggar bayari podo Mas. Anakku sing bagus dewe. Bener Mas Yogi. Kuwi kekedangane bapakne Mas Yanto karo putrane Mas Yanto kuwi. Besok pintar sekolah. Jebul ora pinter sekolah e, ning pinter medok Mas. Yen wis bisa nyambut gawe. Kudu mlaku sak mesti
temo temo Satrio Satrio temo alapu marah tanoso kongaso buka es krim kok kualik.
Hey!
Yo, yo, pisan yo. Yo, yo, yo. Hey. Yo mas, ke truk yo, situ mas. Hey. Oh, oh. Kok yo nakal temen lo sandale Pak Dukuh diret-eret. Tetaki, Pak. Hey. Ah, eh. Ah. Wes, yo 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 oi hey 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 oi ai ai wida wida hey ha hey. Goyang lambrang uripe wong bingung atine nalangsa urip mung sadodo lolo digawe bete minangka sore kocok-kocane awakku janji trimo Oh.
Kone Gunung Lawu Papanan Pari Papa, what's up with you?
Bapak terakhir iki. Lepu kabeh. Iki wis bubar sajake lho wis. Ngerti ora, Mbak? Ah, iki bapak terakhir iki. Bapak terakhir. Direwangi arep jatil. Kuwi seminggu direwangi ngombe teh hijau. Lan ngopo, Mas? Men turun badan. Yuk, monggo, Mas. Iya, monggo, Mas. Hoi. Durangga Sita, Durangga Sita. Yo. Thank you.
pohoi. Yo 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 yo. Pohoi. Kacu, kacu, ya, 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 boy, bro, canda, ya, os, yeah, boy, bro, restu, restu, ya. Bahai. Saya cari yang pernah berlari. Oh ya, oh ya. Ae. Ae, ae. Oh ya, oh ya. Ae, ae. La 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 la. Selalu
Yo. Boy. Halo. Mekaten dhumateng para saksi bareng para pamirsa. Menggah pasugatan seni jadilan turunggo seto mandi bok dewatan kalepatan saya tunjuk